Rasa. Asar papat. Ya, maghrib 5. Loh. Bisane maghrib 5. Maghrib kuwi 3. 5. 3. Ora. Tetep 5. Kaya ratu ngaji kowe. Lho iki dustu sing ngajine kenthel. Loh. Bisa ustaz ndi sing ngendikake Lah aku yo melu ustaz kali bombong kowe mau kok. Ya.
Reng. Reng. Non. Lah kok nglegereng, Reng? Lho ora rampung-rampung kok tinggal turu sono bantal selimut. Wong kaya ora nganu karo rombongan dhewe malah dikerjani. Seneni be seneni. Lah iya ora apa ki jenenge ora kompak Ora blas. Ya beda ki. Lah tupane kuning-kuning dhewe. Kuning ana artine ireng, coklat yo ana artine. Ngertine iki gareng dudu rombongan wong batire kuning kabeh dalange kuning sing. Lah. Artine ya padha-padha apik senajan coklat. Iki nek kuning kowe kuat ning ati mergo warga masyarakat ana ing seruni kowe atine kuat dadet. Nah, iki coklat. Ya coklat. Coklat kowe cocokna maring laku lan tumindakmu. Dadi antarane laku karo tumindak kowe kudu cocok. Oh iya. Ora mung omongane wae. Lah iya. Ora mung ngendikane wae, ning tumindake uga kudu sing apik, kudu sing cocok. Ora kaya warga masyarakat seruni kadaran yo syukuran lapangan voli nanggap wayang. Ki dudu syukuran lapangan voli, ning syukuran bumi. Loh. Syukuran bumi dadi ngerti warga masyarakat kene seruni kuwi ngerti yen uripe menungsa sekang bumi besok mati ya diwadahi ning bumi. Mula saben taune disyukuri kanthi sedekah lan sedekah. Mula wong urip aja lari kalau bolongan. Bolongan apa? Lah, sampean lahir saka ndi? Ya saka ibu to. Lah ya ibu metune kok bolongan. Sok ngemben arep dipundhut ya lebokke bolongan. Mulane wong urip aja lali karo bolongan. Kuwi lantarane. Ya ingkang baku ya karo sing maha kuwasa. Lah iki jenenge wujud rasa syukure warga masyarakat seruni. Iki mau ruwat bumi to. Ruwat bumi. Ruwat utawa rawat iki bengi iki tasakuran wayang kulit tasakuran nanggape dalang ora sepelean. Ya. Dalang endi kuwi? Dalang kali bombong. Ya. Ning aku yo agi bersyukur. Bersyukure sing ana dalang kuwi nang Indonesia tok ngono. Lho, ora saiki wis ning luar negeri. Lah ora. Aku wedi yen Vietnam ngono kuwi ono iki dalang aku wedi malah. Iya. Sebabe Vietnam kuwi sing biasane jeneng-jeneng ning Vietnam kuwi ora keri nganggo es karo ai ngono bane es karo Song Si Sai ngono apa Ling En Sin Sai ngono. Lah yo nek sumpama ning kene ana dalang ning Vietnam apa ya ora jenenge Ki dalang Singan Tai ngono. Yo ora to. Ya tetep Ki dalang ngono ora. Lah iya nek walaupun ngarepe dalang kudu nganggo ki to. Tapi nek ning kono es karo tai ora kena ditinggal. Oh, bahasane kono. Lah iya ana liceng suwi barang kowe nek dalang ning kana yo. Liceng suwi ku apa? Yo sing suwi kuwi liceng jeneng Thailand kuwi. Oh, iya. Iya. Alhamdulillah rasa syukure warga masyarakat ana sing seruni. Seruni kowe. Seruni karo ni lah iya kowe senajan to beban warga masyarakat akeh ning ora lali karo adat kabudayan karo rasa syukur katitik ning dhuwur kaya agi mbangun musala ning ya ora ninggalke ruwat bumine tetep berjalan kuwi patut diapresiasi. Tepuk tangan buat warga masyarakat seruni. Jadi agamane yo maju, njur kebudayaane senine yo maju, olahragane uga maju. Yo maju ketika ono lapangan voli barang. Bal-balane generasi pemudane yo bagus-bagus. Wis Ya, terus kowe rukun warga masyarakat antar tangga Teparo dan sekitarnya ngono kuwi. Rukun. Guyub tur rukun ora tau. Guyub tur rukun. Lah iya guyub tur rukun ora tau kerah, ora tau congkrah, ora tau padu. Aja disambung guyub tur rukun. Oh, berarti aja disambung. Iya. Berarti guyub aja disambung rukun. Salah meneh kuwi. Guyub tur rukun. Lah iya, guyub tur rukun. Nah, berarti celeti dawa kok ngono kuwi. Kowe
apa iki wis apa se karo ru. Iya. Iki ni. Hmm. Ni kuwi niat sedekah bondo lan sedekah rasa. Sedekah bondo ya urunan nanggep wayang, sedekah rasa ki nganake pagelaran kok ngene gawe senenge wong akeh kuwi jenenge sedekah rasa. Muga-muga didongake. Lah dongake apa keluarga dhewe ora berhasil kok kon dongake. Lho, wajib sing jeneng menungsa ki pamaning kowe agamane apa kowe? Yo Islam. Islam. Lho. Islam temenan. Yo temenan. Dudu KTP. Yo. Iki tak takoni nek kowe Islam temenan, salat sedina swing ana pira? Sedina sewengi ana 5. 5, heeh. Nek subuh pirang rakaat? 2. Nek luhur? 3. Luhur 4. Ya bener. Maghrib? Asar. Asar 4. Ya, maghrib? 5. Loh. Bisane maghrib 5. Maghrib kuwi 3. 5. 3. Ora. Tetep 5. Kowe ora tu ngaji kowe. Lho iki justru sing ngajine kenthel. Loh. Bisa ustaz ndi sing ngendikake lah aku yo melu ustaz kali bombong kowe mau kok. Ya. Bisane kowe ngaku 5. Lah. Ora percaya maghrib kowe 3 rakaat to. Lah yo sing 2 rakaat kowe salat sunah. Oh. Salat sunah qoblal maghribi. Heeh, kok qoblal maghribi. Apa cak? Masalah babagan kok ngono. Iya. Heeh, pinter. Mulane ngerti sedekah. Lah ya panjenengan yo Islam. Oh, banget. Lho yo salat. Yo Jumatan sering. Jumat. Rutin Jumatan. Rutin. Oh, saking gobloke wong Jumatan kok rutin. Ya Bu, yo Pak. Wong Jumatan yo. Jumatan ki salat Jumat karo ngrungokke khotbah. Lah iya wong salat Jumat kok rutin Jumat ya seminggu sepisan. Wah pendino Jumatan ngono ya saking gobloke ora ono sing dong mukadimah apa jenenge masirul ngono kok. Ya muslimin muslimat an sholatu la ilaha illallah ngono ki. Aja babakan Islam karo aku aja ditakoni ngono. Oh alah. Bener kowe tinimbang wong edan reng. Lah ngono ya dipadhake karo wong edan barang ngono. Senajan tok edan ning ya payu nek ora edan ora payu ngono. Pinter ya. Alhamdulillah ning kene ya kejaba ngatur guyon maton ya karo ngatur-ngatur panglipur. Ya, kok sik iki diapresiasi nih Pak perangkate, Pak panitiane ngono. Lah iya, apa iki panitia? Panitia niki yo alhamdulillah. Panitia ora kamitia. Lah iya mau ki apa jenenge? Panitia. Nitia ngono kuwi mau. Ya. Klambine ireng-ireng. Seragam. Tulisane kabeh ngono apa jenenge? Apa tulisane Mas? Madhep rene Mas. Di. Ya. Manu Panitia Ruwat Bumi. Panitia Ruwat Bumi. Seruni. Walah, kowe mengko kowe ngaturi hadiah kon pada munggah panggung kon hiburan dadi ora menggalake laden masak. Ning mburi engko dadi ngudek wedange ora kae nek ora diparingi. Terus pemimpinnya awit Pak Kades pesantren. Wah, jan priyayine yo agamis yo pemerintahane yo maju. Aku krungu kabar priwe? Ki malah wong seneng sedekah. Hah? Seneng sedekah. Yo ndoke ngajine banter sing jeneng sedekah ya kuwi siji. Heeh, siji. Ya siji nambah rezeki. 2 Loro kena kanggo nulak balak. Marang badan halus contone jin setan lan liya-liya. Oh iya, Pak. Pak Kadus. Pak Kades sedekah. Mriki. Pak Kadus Runi. Oh, Pak Kadus Runi. Ya dasare yo. Pak sinten menika? Aku urung apal lho. Lah iki ditanggap ora ngerti jenenge sapa. Pak Potong. Kok tak matur karo panitia. Lah iya. Pak Kadus kuwi lah dasare alumni pesantren. Saiki ngersake dadi kadus. Mulane Sruni ya, Sruni agamane maju, pendidikane maju, olahragane maju, pemerintahannya juga maju. Sing ora maju siji. Apa? Mancing. Ayo. Yo mancing nek maju kejegur. Lah mulakno. Aku apal wong tukang mancing. Lah iya, aku yo siji maning ayo. Apa? Siji maning ana sing ora kena maju. Lho. Wong nandur pari. Oh iya ya. Oh, ya mancene dalang ya kudune pinter. Oh,
Ngono Pak Kadus ya wah jan aspiratif banget. Ning senajan to Masyarakate arep arep kepengin pengajian. Disengkuyung. Masyarakate arep hiburan. Disengkuyung. Masyarakat arep olahraga disengkuyung. Lah iya. Jenenge pemimpin sing beramanah ditongake moga-moga tansah amanah panjang. Amin. Sehat waras. Cinaket kalian rezeki sing berkah lan barokah. Mugi nggih sedaya warga Samarakata ana ing masyarakat. Mau kuwi masyarakat ana ing seruni yo tansah pinaringan kebagas kewarasan, panjang yuswa, kathah rezekine pun. Lah ya disambung penglipur iki jam 12 muncul. Nggih. Ngaturaken kadang-kadang Swarawati kang mijil wonten sing all artis. Lho, all artis iki sejen lho. All artis sejen. All artis sejen. Ya, lagune pepeling. Sidu. Merek buku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng. Ayo katur dumateng ibu-ibu waranggana. Nyuwun sewu kagem Ki Dalang Atmo Subarno. Ngapunten kawula badhe nyuwun lelangan lelangan lelagon nipun sepeling pepeling kesus ngalah khusus badhe kintil-kintil apa iki kintoaken grup rombongan sedaya grup kuda kepang turangga Sura kok ya Suraya. Semoga selalu sehat lan kompak amin. Entret-entret tuladari Tuhardi. Wah, apa ki? Wekuret Tuhardi ki apa to? Nikmat tondo Tapa Asma kowe tandone. Uret-uret Tuhardi niki tambah caping gunung. Wis uret-uret tambah caping gunung barang ya. Wis yo kanggo mulani oratis. Nggih, kagem maturi suka paring suka monggo Nduk Ayu Nisra, Nduk Ayu Hesti, Nduk Ayu sapa jenenge iki? Dea, monggo.